mestine kaget jroning atimu mergo aku keplayu nganti meka ning taman sawu. Iki mawon Pak. Jalan boten ada sakinipun ingkang paling dhateng dinamika tindak wonten ing salebetipun kami. Makakono panjenenganipun lingetipun jago-jago. Panjenenganipun ora kaliyan kewan dalam Nenek Basur nganti aku ketahui mergo lagi wae tandingan karo Real Mboten saka Mojowae. Rasa oleh papan kene aku sisan gawe njaluk pitulunganmu. Gelem apa